Iya, puterane Berarti kan pesawat. anaknya lebih cilik kan timbang pesawatnya sing gede. Puterane pesawat, Mas, Rusak. Rusak. Lah, putrane rusak di pondoknya ya, Mbak? Di pondokne. Ah. Mas, puterane pesawat rusak, makanya nggak bisa turun. Oh, lah iya, putranya rusak. Di pondoknya berarti. Bukan, Mas, puterane pesawat rusak. Puterane kalau Mas, puterane, puterane Oh, putrane pesawat. Jadi Iya. cilik itu ya? Iya, cilik, betul. Yang cilik kan? Iya, betul Berarti kan enek sekali. Bapaknya, nek putrane, nek ibuke kan. Mas, puterane pesawat udah ada orang tuanya, Mas. Puterane pesawat. Lah iya. Penggeraknya pesawat, Kan Mas. Putrane kan. Betul. Lah iya. Puterane. Jadi luwih cilik nih timbang bapaknya ngono. Mas, puterane pesawat nggak punya bapak ibu, Mas. Itu jadi putrane rusak. Kene mendem apa piye? Mendem. Nggak mendem. Puterane pesawat itu loh, Mas. Di pondoknya piye? Di pondoknya. Siapa sih di pondoknya, Mas? Putrane pesawat. Putrane iki, Mas. Nggak usah di pondoknya, Mas. Mendem apa piye? Maksudnya Mas, puterane pesawat bukan orang, Mas. Puterane pesawat. Bulanan CB. Piye maksudnya piye? Mas, Mas sampean ngerti puterane pesawat nggak? Roh luwih cilik kan, lek bapaknya kan gede. Lek putrane luwih cilik. Enggak. SD po, SMP po? Pesawat nggak punya orang tua, Mas. Jadi putrane.